Turulit mune lebak. Kurang. Bonan turulit lebak. Tak dinding tak turulit ya Brengsek greng. aku nek ceng terus greng. Berjalan dong ke situ. Ihdinas siratal mustaqim artinya tunjukkan aku ke jalan yang lurus. Wow. Sampeyan mboten paham. Jalan tolnya yang putek kok kuwi lho. Lurus. Ya. Serik iku artinya wong iku aja serik. Aja milik barang-barangan melok kan dudu duwe awake dhewe. Kudu guya brukul ora kaya tanggoku, Pak. Tanggoku nek apa-apa iku suwerik. Aku tuku lemari, tanggoku meri. Aku tuku kulkas, tanggoku atine panas. Aku tuku jarik, tanggoku serik. Aku tuku ceret, tanggaku mencret. Iku kok wong sing gak ikhlas. Kuwi nek lurik. Lah iki mau prangkate nek sing nganggo batik. Batik iku tegese barang loro aja diutik-utik. Apa iki? Kuwi tumindak mungkar lan nakir. Mungkar nakir ki malaikat yo kepondasmu iki. Mungkar karo nafsu. Ya mungkar karo nafsu. Masa mungkar karo nakir iki lho. Yang orane sedekah bumi, mayanan bersih desa, anandopatul minal iman. Kebersihan itu adalah sebagian dari iman. Bapak lurah wis percaya nek gelem sedekah bumi, gelem manganan insyaallah bakal diadono saka balak lan bilahi, dicaketno marang rezeki murah sandang pangan ten papat. Apa maneh gelem gelar wayang budayane para leluhur biyen. Nek Pak Lurah Pak Yulianto. Oh, hebat Pak Yulianto. Sok sapa wong sing gelem ngurmati karo tinggalane para leluhur, gelem ngurmati karo budayane, sok sapa wonge negara kuwi mau ora ninggalke budaya insyaallah ora bakal kejajah karo negara liya. Betul. Hebat ora. Kaya ngono Jenengan nyontoh Pak Lurah. Iya. Ora kok Loh, nek iya ora perlu diomongi akeh lho, pun 2 periode lho Pak Eko. dua periode ora tutup terus. Karena ingin jenjang yang lebih panjang dan lebih luas. Tapi hebat lho iki. Hebatnya apa? Nyatane balai desa kene iso ninggali balai desa sing gedhe. Lho sendal bulur, ya nek tinggalane Apa? Pak Eko, apa Pak? Tong nika nggih. Pak Eko kuwi Untung nek kok dibandakne. itu adalah termasuk ciri khas. Neng nyatane kehebatannya Pak Eko. Jadi nek nyawang to padha karo nyawang. Oh, malah. Kita nyimak tidak hanya dari perjalanannya Pak Eko, perjalanan para leluhur biyen. Mbah-mbah biyen Pak Eko iso dadi koyo ngene iki mergo saka jeripayahe para leluhur biyen. Nyatane jeripahe Pak Eko nukulke nggih menika si jabang bayi. JB, Anu dalan iki lho si jabang. Lah Mas JB nyatane ya dadi dalang kondang. Dalang genset. Duh, hebat ora zaman sekarang lho. Kuwi viral lho YouTube. hubungannya apa? Loh, dadine iki nek gelem ngurmati leluhure gelem tirakat insyaallah bakal nukulke anak turun sing istimewa, sing apik, sing becik. Mulane koyo ngono ae dhewe njajali nangake harus gamelan-gamelan Mas. Lah nek karo gamelan ya kecil tepat Pak. Aku iso gamelan iki bang apa? Lha jenenge ngerti gamelan apa boten? Paling nek wayang kula percaya nek gamelan iki urung mesti sampean iso. Dalang kondang lho, Beb. Apa tau nabuk wingi njaluk nabuk ciki-ciki njaluk sound control. Lho tapi nek gamelan ya aja nyepele no. Alah ora mungkin iso. Lah nek apa iso? Lho eskar kok Wah, sarjana karawitan deh. sarjana karaoke. Ora sekali sarjana karawitan, sarjana karaoke. Lah kan mujeng gamelan. Lho gamelan iki nek awake dhewe wani munggah ning gone wayangan paling gak ngerti babagan gamelan. Menang ora? Nyapu kok ngaku sih. Poro dadi Utane, jagung bakarane. tanggung perkarane. Oke. Nganti rasa jawab tapuk cangkepe. Ditani. Sesene warga kene. Lamane lek gamelan. Nek kowe mesti gamelan tenan, yo pangapunten, tak
tak cobine, Pak. Ya. Kowe ngerti ngarep dhewe iki sing kiwa tengene kulit ki jenenge apa? Bagong. Tuh. Wis kendang. Kendang iki lho. Lah yo jenenge kendang sing kendang Mas Bagong. Oh iya. Ora kok sing kendang sing ditabuh. Kendang. Kendang. Munine ngerti? Ngerti kok. Kendang iki piye? Pamane sing sebelah tengen. Tangan kualet tak. Nek sing kiwa Deng. ya pas. Tak tak deng deng. Tak tak deng deng. Iso. Iso to le eskar lho. Wong sak kendang kok wis ngesang. Kuwi nek kendang. Nah, Lah gurine kendang kae ana sing pating digantung kae. kuwi jenenge kempul. Sing cilik munine Kuk Ya. kuk sing cilik munine. kuk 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 kuk. Ah. Lah nek sing gedhe Kuwi jenenge gok. munine gong. Oh iya. Ya. Iso kowe iki. Apa gamelan ngono kok ora iso? Urung sik nek kowe paham tenan. Guri dhewe. Kae cetok ora? Kae to. Sing cilik-cilik enek papat e. Kuwi jenenge bonang. Munine piye gonang? Kuwi tampuk pelolet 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 pelolet. Ya. Nek ngoten niku, Pak. Gonang imbalan ya. Jenenge nek niki jenenge apa? Apa itu? Niki. Endang. Kendang. Nek ditabuk Kendang. tak tak. Bisa gede. Kuwi nek kena. Lah saiki jek siji. Apa? Kowe ngerti sing dicekel terus digesek kuwi enek senare. Rebak. Munine ngerti? Ngerti? Rebab. Ngerti kok. Nek pamane rebab sing nyekel iya pajake jek nom-nom. Heeh. Munine piye? Nek sing namanya balik kan. Kuwi nek sing rebab ijek nom. Nek sing rebab kados Pak Budi. Setuwek. Sing tuwek Bunine beda. mamane digesek. Orang sak budi lho. Kuwi rebab ya. Iku lek digabung dikengiringi musik dadine mesti apik. Kowe yo pakai iso. Nyapa ora iso? Tenang ora? Oh, Iki lagu perjuangannya. apa? Capek gunung. Sing nembang sapa? Jeneng Ben Korosiden. Nah, suka enggak? Lagu Iya. Capek Gunung. Kebune semangat wis bar nopo BLT ya. Ya. Ayo Korosiden-siden. Wis bar nopo BLT. Tapi sing apik. Ah. Kayaknya anu, Kakak sabar. Sarambang aku. Ya. Capek Gunung. Ranger. Ya, ranger. Sorry, Ju. Ranger apa? Ya. Ya mau ini paham ya. Tak tak ding ding tak tak ding ding. Ya. Nek tempul guk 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 guk. Nek Ya. gok. Nek bonek. Pelolet ke pelolet. Pelolet. Nek rebang tuwek. Ganda, lagi ini coba ini. Siap. Teman, ini sebutannya langsung. Jel. Kamu tahu dulu apa? Nggih. Ya, Ci, lu, kok. Ayo. Alang-alangnya enggak. Jangan. Ya. Tak tak dudung tak dung tak dudung tak dung tak dudung tak dudung guk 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 tak dudung tak dudung pelolet pelolet. Pas tenan. Bisa ora? Kok yo enak ya. Jangan. Cara percaya. Tak kebangan. Tak tak dudung tak dung tak dudung tak dudung tak dudung tak dudung guk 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 tak dudung tak dudung pelolet pelolet. Kan jenenge rampung iso. Kendang niku nek tangan ditabuni nek nek kiwa nek kempul Pak Eko, Pak. nek bonang nek rebak ora kowe koyo gumoh Kuwi rebang kok ngirik. Kira matang. Lah ora iki, Pak. Aku terus lambene iki kok. nek jenenge lho kene Wis kalah terus. kaya ngono beteli kendang Tak. Hu. nek bonang Toro
langsung suara tak bintang. Gue yang dimarahin. Wah, cara mau Marah. capek dulu Pak. Siap ya? Bosnya capek dulu, capek. Capek gak sih lo Yo. Yuk, siap ya? Dulu i. Dek zaman Wah dia masuk tak. Ono coroko doto sewoloro menengon dan pinggato. gak jalan Kalian ngerti bedanya kendang ciblok karo jaipong apa ora to? Lumayan kamu ngendaki ora masuk rumah sakit kok. Itu didelok tangane. Ya, ada tangan bisa kamu nyawamu. Rebat. Wah, nang gua ini budone ali-ali. Rebat. Ngapain? pas nih Pak, pas nih. Mas Adi nesuneh lho. Dek zaman Anjur kelingan anak lanang Mas kamu mau dereng rampung Pak, dereng lagu ini kudune ngantek rampung lho Pak. Lagu yang barang ini. Bisa banget. Iya mas. Biyen tak aneh saiki ana di ning gunung. Ayo Pak. Dan saya aku orang guys. Orang Kayak butuh orang kono. Mau aku Pak konten pamundukan Pak mumpung Bapak Bupati Telti asih kepala negara. Cerita tuh dia. Masa Pak baru cetak lenggah. Hormat kula Bapak. Iku wau Pak Ranti anu kapure minggah mboten iki. Pak sama saya kan kita. Monggo Bapak. Monggo Mas. Tutup. Monggo Mbak Lurah Yudianto. SPD Sarjana Pendidikan. Bener panjang. Meh kayak bojoku ya. Apa bojomu? Bojo kula titele kaya jenengan, Pak. Apa SPD? SPD MMD. Wah, S2 berarti. Sopo sing ngomong S2? Lah SPD kan begini. SPD MMD niku sekolah pedodil mergo meteng dhisik ta. Pak Yulianto, Pak Asmo Kinarya Japo. Yuli itu saking ibu, Li saking bapak, Petune Anto. Oh iya. Iki saka ibu Li. Saka bapak, Petune Pak Yulianto. Sampun 2 periode nggih Pak nggih. Nggih, Wah hebat, jenengan tasih. Nang yuswane pinten Pak? Nang saya Pak. Pun muatan Wonten 40, 50, 50 ke atas. 50 ke atas. Ora ketok kaya 49 ya. Iya meh padha to, Bin. Paling jauh ora? Ya wis iki sak. Niki lolos mau niki diberat, Mbak. Iki kajatin jenengan Kak. Ini wau pun dawuh, matur suwun wau teng masyarakat. Nggih. Lajeng tuma-tuma niki sampun, saniki pun komplit niki. Niki pun mirsani pagelaran wayang. Oh. Jadi kan rasanya tembang ngomong. Bang Lurah suarane jos. Iya. Baca duet angsal lho niki sindene sing Nggih, diputer, iki Mbak. komplit. Wah, ngono Bapak lek saking warga panjenengan piyambak niku anu gedung pri nggih wonten. Ya. Pribumi. Bibit. Ya.
Aku sudah apa kali Pak Eko presidennya malah num-num kabeh. Oh, iya. Pakai regenerasi kok Mas. Oh, iya. Bangga duit kapan tiada Anda? Duet mawon. Oke. Lali mengira. Lagunya apa? Anu, sabar. Sabar. Nggih, kita sabar makanya Pak Lurah itu sabar. Inawaha ma'asor diri Sing arepe wong sabar jadi tekan kancane. kekasih Gusti. Kali sedek Pak Iwan iki. Mari. Ini iki. Tak dari sini. Ya. Tobruk. Ada belum? Wah, itu. Ya. Ya, monggo mari. Nasi dulu. Iki asmanipun Mbak Mary Tobruk. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, mari. Lakune pun sabar nggih. Hati-hati. Napa? Butute tasih lenggah lho. Ora demak aku aman nggih Pak nggih. Aman to, Pak. Aku ya sukan. Yang itu masukan ini dianggap bapak ya awake dhewe to. Bapaknya. Bapak oh bapak dhewe. Aja. Ya, biar lagi Mbak masuk sabar. Sabar di sini sini tuh. Manut penake pripun? Lah jalan. Kadang nggih penak sing madeng, kadang penak sing Ya, rono to. Oh, iya. Ya, biar lagi Mas. Yo kaya ora gitu. Mary sing ngowe ya kaya nyawa kan disawang kowe mane pas disawang bae. Ya, terima kasih lah. Terima kasih. Mas aku seger mas suasana Pak. Sumpah aku kurang roh belas. Kenapa gitu? Sabar baru enak lagi sabar. Sabar. Sariki niku mergo lagi trennya campur sari, Pak. Oh iya. Berarti campur sari itu kenapa bisa mendunia karena ada isinya itu bagus-bagus, Pak. Oh iya. Walaupun judulnya elek-elek. Oh. Masa to? Contohnya kayak Mister Mendem. Oh. Judulnya elek kok Mister kok mendem. Oh. Tapi isinya apik, Pak. Oh. Ngelingke wong nek omah-omah kuwi aja sok gampang mabuk. Ah, tuh. Ya apa ya? Mendem wedoan. Judulnya elek tapi isinya apik. Ngelingke nek sadurunge omah-omah iku sing lanang kudu nyambut gawe. Ya kuwi ta. Tali kotang. Ali kota iki judulnya ya. Judulnya elek tapi isine. Apik banget. Oh, asa aku mau. Ini terus kayak buta sih. Wah, Mbak Puri. Ini dalamnya gini loh mas. Sasung. Mulai lagi omanya asli ranti gini. Asli. Omahmu apa kene, Dek? Ono. Dia Kene. tapi ngeranti gini. Iya, Dukuwe melo apa? dusunnya miren satu. Oh, miren satu. Nggih. Kalau miren satu, miren kira-kira blimbing ya. Ini blimbing, insyaallah. Apa apa to? Kenal mat ora? Masalah. Mat sing ewek ora. Mat sapa? Wah, asli sakiki. Nggih, Wis alhamdulillah. domisili di Ponorogo. Iya, di Ponorogo, Mas. Dari kagungnya. Nggih. Kotane yo. Bucane Ini kagungnya bang. Bawa di dalam kagung cowokku. Nggih, ngaturna sing dalu, kagem sedaya penonton. Nggih. Sugeng mirsani. Wis. Bule mbakmu. Bule, Bude, Ibu, Pak Bibit, delok ora ya Pakku ya. Aku nama Ampir soalnya Mas mau. Ora lali salah karo diseriken. Wah, aku udah lama rumahmu. Mboten. Lono kok. Bablas mau Pak, nggih. Mulai ini bawa mampir terus main apa-apa karo ibu Nah, kuwi ora ning omah. Aja ninggal wong tuwa. Mboten ninggalno. Mergo anak ki nek gelem bukti karo wong tuwa insyaallah ora ketelatan sandang pangan. Insyaallah. Besok lek nuwaan. Kaya aku ngene iki lho, Pur. Nyapa sampean? Aku iso kaya ngene iki mergo bapakku. Mergo bapak sampean ya. Tirakane gede. Heeh. Direwangi topo pendem ket 2015 nganti saiki. Dulu balik belas. Biasa iki lho, Bing. Kowe Pak wis mati. Lho, wis rewel. Wis mati lho. Wis mati. Ora telepon belas. Paetek. Wali lho. Tembaknya di nomor. Oke. Jadi Pak Marji Guru mau yang sakit dino. Oke. Ya Pak Minarto kami tua ya dino. Sebenarnya ya kita Anak Mbak Muri ini kangen jane. Iya, Tapi Mas. wong ngene iki enek calon maratuwa sing gak sida. Sapa? Sapa? Ini zaman pacaran biyen tapi Sopo? sampean mosok lali.
Pak Bibit ya calon orang tua aku. Oh iya enggak apa-apa. Mbak Buri dia ini ada dentono karo Pak Bagio Brewong. Oh, wonten TikTok. Iya, benar. Oke. Sebentar mas, Nah. Sayangku sing bagus dhewe. Jauh gue objeknya. Objeknya. Objeknya jaga dulu, guys. Arek sampean pilih ndi? Aku Sapa ya? rupa bagus gede dhuwur. Duh bingung aku. Potongan lu tak betul ya, aku lu. Nah, ya iki ya itu. Wis sembarang. Timbangane kowe gimana kowe wis ngrasani. Piye? Belakang dibuka lho aku ndas onde-onde. Oh, aku tak rapi kalau aku sedih gawe rasi-rasi ngerti. Iya to. Segendi, segendi. Iya, sudah terakhir. Sayangku sing bagus dhewe urang apa bakal bagus sanate cepet saiki si bumi nggo pengen. Ora kena go gantenan. Bojo iki ibarate garwa sigarane nyawa siji kanggo selawase. Kowe nek pengen nyogolek liyane. Nyapo pengen aku sing balik gede tuku dhewe. Sing kok tuku piye to Mas aku? Enggak lah pengen belas. Loh, yang ngesane, Pak. Golekne kartu nggih. Ayo, Kene iki lho. oh, mainnya ya. Nah, Iki ya. lah iki tukang tambah karo bojoku tombok vario wani apa iki. Lah iki Pak, iki bokong karo karo bedane. Oh, sik termakan. Tapi yo kowe nek dikandung aku yo kudu sembodo lho. Tak sembadani. Wis pengen dengaran lho. Tak rumah. Tak tukono skincare. Tenang. Nek perlu kowe nek temu gawe bali matua. Aja bali biasa. Tenang ya Mas. Tenang nek adus gawe sprite. Laut gawe Fanta. Cawik gawe ale-ale. Dadi bedu. Lah ya dibosan wat lho. Tapi legi rasane. Sumpah. Wijine yo wong ngawur. Wong ki nek wong lanang iki gak perlu carane. Mesra dulu. Dik, Dalam saya. masih ingat toh? Apa? Alhamdulillah aku saiki wis ketompo uripku kepenak yo mulya. Nggih. Aku saiki wis iso numpak mobil. Mobil. Kok jalan-jalan nggo mobil Ya, aja ya. jalan-jalan yuk Mas ya. Ngono wong lanang iki ngono kuwi. Dadi lagi dipenakno uripe wong wedok. Bojomu arep mau tumpah apa? Paling Tempatnya berdosa. apa saya? Lah duwene sepeda motor, Pak, sepeda motor yo. Ora usah koyo. Mo. Oh, Pak mobil kreditan nek kok. Kok nyek mobil Alphard kok? Ora kredit. Awak dhewe Pak harapan jaya piye Pak. Diombo. Kok iki bose sembodo? Wong ayu. Iya Mas. Deuri. Iya Mas. Ya Allah, aku kangen loh. Nanti kita naik mobil ya. Iya. Kita masuk mobil dulu ya. Iya. Kan mobil, terus sebelah kiri orang mobil Amerika. Ini sopir. Iya. Ada sabuk pengaman dipakai Oh dulu. iya, ini sudah. Ya Allah, ini cuacanya sangat indah. Iya, indah. Ayo kita jalan-jalan ya. Ayo. Ada ceklungan. Direngsek. Sus. Dibel. Din. Duh, apa nih, Bro? Apa? Ayo Dik, numpak sepeda Ya, motor. Pak sepeda motor aja Mas. Iya. Apa ngene sih? Apa ini? Motormu Tapi kapasnya kok motor Ya main Juma. Gue orang kena tumpah motor. Pasang sabuk pengaman. Pelak. Ini kok Mas? malah beda kesempatan nih. Ojo ngisor. Lato-lato. Ini ngomong kayak mentol. Mosok melungker ngisir. Yo ke ora mentol, sementol yo joke itu lho. Sabuk. Ting nolong ini. Itu motor apa? Nyapa? Motor biasa tre. Ceng. Grengsek. Aku nek ceng terus greng. Tapi mau mikir grengsek. Sepeda motor-motor dhewe ae.
Lah nek dibel. Lah dalan iki jeglok, enek wong akeh jeglok ngerem jeglok ngebel. Wis 75 kredit kok melok. Ya berdiri mati. Ya. Karo Mia. Yo, ya karo Mia. Mia. Yang pedamutan ya. Motor 75 lho kene bar kapan ya? Lanjut ke kecamatan Aku dulu. tak bareng ini. Ini dong, tidak. Mak. Ya lo sih. Sak ngomong. Balik ke. Oh. Mati iki Stoknya apik kene stoknya. Oh, udah di jalan kalau. Dena. Ya apa? Terima kasih. Pas lagi dino kreasi tambah hebat. Soalnya temponya semakin teman. Wah, tenang tak. Tengah dikai gamelan bareng wah serius. Jadi semakin tinggi. Tempo. Ayo sing tidur dulu. Ririn. Ah. Ririn Ranger. Ranger. Oh. Ya sana mulai. Ayo kita. Dikai bener apa? Terus kayak jigol. Lagi koyo lara. Ya jelas. Yo di wangi kembali. Lagi pengen lagi. Balik. Berikan tong. Dia. Nah. Yo. Tong. Rika ya